Monggo, Pak. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki yo Nimas nalikane nandang susah sapa sing Dalam. Teko ngendi, Mang? Napa nih, Pak? Teko ngendi, Mang?
King Griya napa nih? Ora, iki nggak teko ngendi? Imbange teko ngendi? Oh alah. Lirike to. Kula ki Lirik tenan tambah ndi ngerti. lirik? Apa? Apa kowe pancen tak kelingan gamane dhewe kowe kan aku tak padha Lah. Wah, kok kuwatah sanget to, Pak. Ingkang biru niku lho, Pak. Nah, nggih niku lho, Pak. Sajake lek angel kula dudutne napa pripun? Waduh, aduh. Lah niki matur sembah nuwun, Pak. Ngatos-ngatos mangke nggih njlungup. Tadi mriki lho, Pak. Nah, nggih ngoten. Tembange ingkang kaping kalih napa, Pak? Karangkates. Kalih Mbak Angel napa Mbak Pia? Kalih tadi Mbak Pia, monggo.